Dari tadi enggak? Ayo. Ayo. Sos. Moro tresno. Siap, Bunda. Tembang kangen. Yuk.
Pupuk Asmoro spesial. Mas Kasno. Monggo Pak De Sarno. Ayo, Bunda. Bunda, joget tak Bun? Kubu Asmoro ayo. Bisanya donatur ya Maya. Sopo berarti mak? Iya bapak sudah, ibu HE ora bu? Oh berarti nanti lali ongko. Dek, sisan tak mau nengkono hati-hati diatur ke sisan. Pak De Prapto ngersake hati-hati. Pak De Prapto, jare jatahe Srikani. Kowe engko nglerek nang ngene Mas Arju. Es krimku cair. Bodoh amat. Oh, ntar kalau cair yang ngambilin Mbak Bogel. Siap. Ojo dia tuh sukanya janji-janji doang, jangan. Di awal doang manisnya ya. Nano, yo. Nano. Spesial kagem Pak De Prapto saking Kalimati, keluarga besar Indo Metal. Yuk. Pak De Prapto, joget loh Pak De. Srikani jare sing namponi. Mbak Srikani, wis DP ta? Tinggal langsuran ya.
Pakde Prapto sudah pelunasan kali Mbak Srikani. Nggih. Oh, Mbak Srikani jare kon ngrampungke. Iki mandat dari Pakde Prapto iki. Piye. Kon ngrampungke. Oke. Siapa takut? Ayo. Kira-kira aku rono cetha ora? Tambahin. Oh. Iya. Pokoke nek ra Mbak Srikani ora kok ya. Rena wangi dadi ati. Wong abras jam luar. Mama putra lan uga garwane. Yo, mara tresno bergoyang. Nyapa lho. Ayo ngeleh ngono lho. Madang sik. Padhe jenengan anu ya nyekar dhewe ya. Ora. Kula dereng lho Pak. Dirogo sik. Dirogo sik, Mbak. Yo, sik. Meneng oleh tenang. Alon-alon. Mau DP. Ising kaya apa menganyatane lelakon sebrene bolak-balik katru makasane Pak Haji Paji. Roma Irama. Roma Irama. Hae. Hae lho, keterangane kula ado-ado masa ya oh mau kowe ya mirang-mirang wong tuwek tenan kok Gil kowe iki. Lah kandhane jare ora jare iki Mbak Srikani kon nutuke ngrampungke ngono kuwi. Iya, keterangane ngono kuwi. Sing nyuting mumet. Peluk dulu. Mbak Srikani peluk dulu. Peluk dulu. Dudu bondo ya. Iya. Rena wangi dadi ati wong abras tansah Terima kasih Pak Prapto, Pak terima kasih. Nah, niki kula Pokoknya kalau belum gaweni sampai akuan iki. Tinggal Kak Tresnan spesial keluarga besar